Cukul kok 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 kok. Kok iso wong telat tapi kok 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 lho. Iki kirimane tawar dititipno. Wae. Kok meneng ae. Oh dikongkon mangan kok gak gelem ta. Lah apa ya iki ae. Wong duwe 50.000 kon bagi wong telu kon mangan. Iki ae. Iki. Eh, gak apa-apa iki. Oh apa? Aku malah mangan lho. Urusane tahu lho. Iya. Kok gak ngomong ae mencol. Kok gak ngono masalahnya. Eh. Bojoku rene ya? Iya. Gak wis pangan lha apa aku ngenteni bojoku kok. Oh niku ya apa wong wedok kaya. Kenapa ya? Hah? Ngenteni kiriman bojone bener ta? Iya, bojoku. Iya. Gak wis pangan aku lha apa mani ngene iki. Ngawur ae. Ya mau. Ya weh. Isin karo Pak Wito aku. Karep iya, wong karepe ya apa karep. Oh. Wis pangan. Aku iki timbangane ben ngluwe. Nek iya mbok iya ya. Pepangan-pangan aku ngenteni kirimane bojoku. Arek iki congok arek iki. Arep to ya. Aku sedine. Gak arep, Pak. Gak. Lah, aku sedine mau gak arep ya. Koyo apik ya. Ha iki wong wedok ya apa ya milih gak ngirim-ngirim iki. Ya apa ini gak dibeli gak kena iki. Wah. Halo. Nanti dek lu dulu tak petek ya gak bisa dek lu awak ini nanti lu tak entah yang diri nio lah ya apa kok gue dikirim itu lu aku wah kan ini kok gondi aku lu kene lu kok gak ngerti itu lho mau ngeri lu aku ke petek ya menang beli gue menang berarti telok wah itu ngono jenengnya ngono lho. Bojoku nek tak petek langsung keramas ya. Wis gak panganen, panganen. Aku iki ojo katik maning ngene kok barakno gak enak ambek bojoku ngono lho. Aku yo enggak. Gawin-gawin tangan wong ngono. Ngono peke apeno nek krasa lesu iki ya dipangan telu. Ya apa? Iwak e. Kak iwak e goblok sambel iki goblok. Bayane pilih. Kok niku mangan aja kesusu-kesusu. Wah. Ya apa sih bojoku tak bacok temen arek iki engko. Ya kok terus kok. Karo ngeten kok. Yo ngene. Tak makane nek wis krasa lesu iki lho. Halo. Landi. Oh iya iya iya. Iya. Aja numpak becak lho. Duper manuk kon kok. Tak. Kon tak antemi lho kon. Kemecak. Salahku apa? Wong ambek bojone kok sok balak. Bojoku kok kaya pedhet. Idepmu iku lho. Cantik kok apa kok niku laran cok nyangsang kok kene kabeh iki kok. Ana bojone brai disemeni. Iso kaya usuhan manuk emprit eh. Kok niku ya apa kok niku laran nyambut gawe kok niku tak kongkon ngirim. Wis cak. Iso kaya gedek kok iso uwit. Wis endi buktine? Wis tak kirim. Masalahnya kok niku pupuran kok iso ya meletek kabeh raimu iku lah. Iso rengat. Repot aja nih sama ini ku aku gak berai cari gak berai aku berai di lok nom letek yang ngono masalah gelungamu kembang gede, situ ayo sok nyuwun larangan ini makane tau iya no no wong wedok berai ku di delok nek gak bener di benak no ngono kau nih kirimamu di wes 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 tetep siapa kalau ya iki wong wedok senengane titip-titip iki. Kurang ya apa aku dadi wong wedok, kok kon ngirim kirim. Aku kan njaluk kon kirim setengah siji. Iya. Jam pira saiki? Saiki jam pira lho. Kan wis pangan-pangan gak apa-apa aku. Tak tetep ngono ta. Kok tetep lho sapa? Agus Kuprit, Sumprit iki lho. Ya apa? Sumprit. Kan tetep lho sapa?
wis dibadok iki kuwi jan. Anteni kok ngene kok. Aja ngono aja wong jenenge kanca, Cak. Gak gelem. Kon niku lho, peno jare gak gelem lho. Lha gak gelem ya apa? Awakmu lak tak tawani iki. Timbangane ngenteni kirimane bojomu mbok iki apa? Ya mo aku. Iki lho kon jare mo. Lah ya mo. Iki dititipi iki mang jare mo. Sing kok lho peno. Iki pengen bojoku. Heeh. Kok kari kagutone nek wisan. Lah mang mo. Yo yo. Kon niku ya apa sih kon niku? Ya apa iki ya? Masakan ngene ku mo jane asline. Oh, berarti gak arep tahu. Gak ngono. Masakan peno wis enak jan dicacat. Soale apa? Wis ana sing ngirim dhewe saiki. Wah. Dadi wis ana sing ngirim. Sampeyan gak ero ta? Gak ero arek iki. Anjen kan gak ngono. Ya karo, anjene karo aku. Ya karo anjene. Aduh. Rene, rene ta. Eh, pernah saiki wis ana sing ngirim. Ya iya ngono lho. Aduh. Ayo ngomong meneh. Lho ana sing ngirim. Kok nemeni semur kon mur. Lah lha ya apa kate gak nemeni? Wong pernah saiki wis ana sing ngirim. Ayo. Kang aku, ya bener terus lho ya. Ngawake ngirim ngono kok iso. Wong panjene wong awake panas sae sing ngirim iki ngene. Ga enak awak lah ngono. Ga enak awak ta ngono aja. Ayo. Ngono, Cok. Mandi. Barang sing ngirim iku wonge gak kaya peno ngene. Iya ta. Ero dhewe aku. Aduh, ora nek potongane lencir ya. Ukur atik ngene lho. Iya. Ono gak percaya. Kan jopo ngobongi wong. Ngono iku. Cuma tangga mbek aku kirang tau sing kon kaya ngono. Nek selawet taun. Selingkuh. Yo apa rek sapi gelonggongan teko iki rek. Ki lho tak kirim. Yo. Iki tadi bae. Iki tadi bae sang aku. Iki tadi bae. Samen sinten ngomong Mac Jijer samen sinten Mac Jijer ya iki Mac Jijer kongsret segone mambu terus wis nembu wedok liya tibane iki pilihane yo aku iki nduk omah gak kurang-kurang oleh ku ngladeni jangan membajak suamiku ya Siapa sih membajak iku? Aku gak membajak. Awakmu sapa? Mas. Mas mbah potonganmu kok ulere garbes. Ngono omonganmu saiki. Yo. Habis mandi sepat dilek saiki. Mas. Aja percaya iki awakmu. Ya ya percaya ae sih bener iki. Ngerti ngono biyen, Mas. Aku mau mbok uber. Aku lah kan jagane awakmu sih. Jagane arek mendem-mendem iku. Ojo kaget. Penae garo arek wis kadang bobot kaya ngene. Masalah ya sih aku aja nek gak iso bobot makane golek sing iso meteng ngono ah. Kon wis meteng ping papat ngono kok. Iya, tapi saiki wis gak. Ayo, bojomu kaya ngene, anakmu kok ganteng kon yo elek bojomu yo kok elek. Anakmu kok ganteng. Ha iki ngomong e, aku elek sampean elek anake ganteng-ganteng, tapi tonggoku kan ganteng-ganteng, Mas. Selingkuh deh. Lah berarti kok Kok sedakon? Ya aku gak selingkuh. Kok aja percaya iki macam-macam. Ayo, Mas, pilih satu di antara dua. Pilih. Aku gak milih blas. Ndelok iku yo. Aku tak ewangi babu. Yo kok sego karen-karen kanggo awakmu. Aku iso mukok iki ndelok iki. Ayo pilih. Pilih. Sik. Pilih, pilih. Yo, ayo. Ayo. Abot iki tak abot aku. Ayo ditimbang. Aturen. Iki tak atasane. Mas, kon gak ngatasi kon. Iya bener. Mas, ana ngene kon gak ngatasi kon kok meneng ae, Pak. Meneng ae, Mam. Aku iki bojone, Cak. Dik. Aku tanya. Sampean pernah apa dengan lawan? Suami. Ah, itu jelas. Sampean. Aku yo istri. Istri. Nek Cak Tawar suami. Lah kamu pernah apa dengan Tawar? Misua. Hei. Istrinya. Iya. Nek Tawar
suami. Iya, suami. Kan wis gawe cak-cak wetengku barang. Sampean kawin sejak kapan? Zaman merdeka. Lah kamu? Zaman Majapahit. Mulane koyo gajah motohon. Namanya cinta, Mas. Ya dilonggono kuwi, Dik. Ya iya. Lah awakmu dilonggono apa? Gerdu. Yen wis maling kecekel. Oh iya. Atek ya ditotok ndok. Ya iya. Lah awakmu ditotok apa? Watu. Mangane sampean ndok. Awakmu yang ngideki ndok, yo ngideki. Lah awakmu yang ngideki, ngideki jempolane marotuaku. Gak cepet. Wis duwe surat ning gak? Duwe. Gambar apa? Ya gambar Garuda. Lah awakmu? Duwe. Gambar apa? Potong babi. Ngabur. Gambar surat nikah itu. Surat nikah. Kan itu duplik gambar surat nikah. Siapa lo mau geltok itu? Bahaya nih. Gambare Garuda. Aku gak bisa ngatasin bu. Iki nyatane ya wes bojomu. Iki ya bojomu. Aku ay. Sarangane kok wes sama dewe. Ayo ke dalam ini. Ngajak apa? Ngajak apa? Jenenge awakmu kaya wedok-wedok. Terus apa? Kaya wedok-wedok. Lho wedok nek aku. Ayo. Terus apa? Kamu ngene kene wedok. Ya wedok, terus gak muni mungkin apa nih? Ki lho wedok asri. Wes. Wes. Ayo saiki nek ancene kon ngakoni bojone tawar. Ayo pakani gelut ambek aku. Lho, sak arepmu. Lho iya iya sih. Ayo. Ayo. Eklon alis e. Alis kok diisolasi. Kon alis malah kon de. Apa kok mbok kelongkot iki lho. Jane pun iki sapa sih cak jane? Aku momon. Kene ae alis e. Ora mantan mbek bojo peno iku gara-garane. Iki lho. Sekolane dhuwit ketek-ketan. Awak dhewe iki main nggone lapangan Pagesangan dalam acara halal bihalal. Loh. Lek ono wacan lho aja durasi aja entekno waktu. Tek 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 lho. Tak wacane nek ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari bengkel Bapak Sukadi Jaya Motor nomor 2 Pagesangan Timur. Pasar. Kepada pelawak Ludruk RRI, kami penggemar Ludruk RRI Surabaya, kami minta gendeng, orek-orek, dan caping gunung. Mohon dilayani. Sekian, terima kasih. Bapak siapa itu? Bapak Sukadi. Ma. Apa? Matamu. Macanen ya apa rek wacan macanen tak maca apa tak macane tak wacane nyo ya apa sih kon iki sing bener iku tak jare kon ya apa waca tak macane lho tak wacane tak macane tak wacane ha iki request lagu apa nandang uyung kedua kegagalan cinta dan kang apa kanggo Riko dari Bu Suti Pijet. Oh, oh Bu Suti Pijet. Barat lapangan harus dipenuhi aja Bu Suti. Pijet. Bu Suti enggak terima pijet kancaku plek. Kan dhek sorum mobil. Oh, sorum mobil.
itu pijet sekedar hobi. Hobi. Tapi pengusaha. Sorum mobil. Duwe sorum mobil. Makanya nenek surat ini kita gambari mobil loh kayak ini. Di siapa? Menggo, bisa. Tak macane. Tak macane. Telek. Capin gunung langsung capin gunung mas. Capin gunung mas. Thank you.
Iya. Karena iki. Iya. Wis. War. Ya. Iku jane duwike sapa sih, War? Kok ler iku mang, War? Iki ya. Iya. Duwik bosmu lho, Mas iki. Ayo nek ngrasakno Mas iki apa? Wis Joko tuwa. Joko tuwa. Duwe usaha kok gak gelem rabi-rabi. Gak gelem rabi. Kan heran aku. Iki bahaya kok kono nek sedeng ketuwen ya apa? Umure wis jane wis kepiro? Kepala papat ta? Papat ya. Tang 87 ya bisa. Padahal idealnya tuh rabi ku sing lanang wis rabi. Loh, keliru awakmu. Apa? Umur 15 kudu wis rabi. Ngawur. Oh, kon niku. Ala cepet ngono lho. Wah, ya gak rabi-rabi lho ngenteni apa? Lah prasaku wong nek kaya ngono iku, usahe kaya ngono. Umpama sing dirabi wong gak pede gak kantong nolak. Lah iya. Ngono lho. Jajalan ya, kantai ngono aku jajalan ya. Ubin, tu kok nobat Mas iki? Kolesterol koyo iki. Koyo iki, cengeng ini. Ya kados kok keroken. Wingi gak ngene lho. Kayak mari sunat. Nah, Mas. Mas. Pun ngaten sampean iki. Mas. Endi apa, Mas? Apa-apa. Kula ngomong kok. Apa-apa. Kula kari niku wau kubrit kan ngrasen. Koe lho, kon sing ngrasen. Iya. Ngrasen ya. Iso kagak. Ngrasen ya. Kai ngono. Ngrasen-ngrasen kon. Kula mboten ngrasani, Mas. Wong iku senengane wong lanang ku rasan-rasan ae. Enggak. Wong kok rasan-rasan, wong wedo lho kan sing rasan-rasan. Nggih. Tambah wong lanang sing ngekeki conto. Kok ni menengo ngecemes ae kok niku tak. Gaya kon saiki. Mboten, Mas. Gaya kon saiki. Mboten. Hmm? Gaya kon saiki. Biasa mawon kula. Biasa. Ojo ngising-isini aku. Ojo ngising-isini aku. Ojo ngising-isini aku. Api. Aku nek dibeti wong ngelu. Moro vertigo ngono ae. Mboten, Mas. Maksud kula kali tawar iki mboten ngrasani. Cuma iya ya. Kok terus e tawar iki? Lah iya lho. Kayak juragan iki. Omong aja sampe kliru lho. Omong aja sampe kliru. Bahaya iki kan. Aku nek niku ngomong kali kula. Lah iya bos iku. Wis 48 kok gak rabi-rabi. Ngenteni apa? Selok matek ngoten. Ngoten niku. Ngomong ngono. Sinten, Mas? Carane gak rabi-rabi selok matek. Boten. Heh. Kula kaya Mas kuprit mangan. Carane nang gak rabi-rabi selok matek. Apa itu? Bebekmu makne iku lak sik ana sih. Sik ana. Sing
Kece yo. Dukun bayi sih. Dukun bayi kok. Iku mripate lah gak ketok. Gak ketok tapi nek wong ndi terkenal. Iya, sapa Mak Puah? Mbok Puah. Iya. Dukun bayi kok. Ono wong lairno ngono. Narno iki. Nggih, Mbok. Bojomu lairno? Nggih. Jagain guru. Ngapal ya? Duweke masalah grapek dibuka sewek seret. Masalah no anakmu iki wedok. Kok wedok? Rambutnya kok wetel ya lho. Iku wis lahir ta, Pak? Padahal durung metu iki. Kok iso wedok? Ngomong ana bos iku lho. Bos. Bos. Ana ing ngene. Yang dipilih itu cewek yang bagaimana? Aku gak ngerti lho iki lho. Cewek bos niku yo nopo? Mbok sanjang kali kula. Ngoten lho. Didelok teko usia, teko umur. Sudah 48. Aku. Nggih, luwih tuwa sampean timbangane. Nggih, kula mung 57. Lebih berpengalaman. Nggih. Wis cukup mangan pedes asi, pedes asi. Nggih. Wong rabi ku faedane apa sih? Mengembangkan keturunan, Mas. Mengembangkan keturunan. Benjing nek pun rumah tangga yang meneruskan usaha Mas niku sinten nek mboten anak. Nek duwe keturunan. Nek duwe keturunan. Wan. Hernia aku ceprot iki, Wan. Aku hernia sampe kawaget iso kerucuk. Ngoten ngeten, Mas. Nek duwe keturunan. Mas, keturunan. Kabeh kudu dipikir, Pak. Kesimpulannya kados pundi, Mas? Kabeh ku mau wis tak pikir sing jero. Napa Mas dulu itu mengalami patah hati? Enggak. Enak ngene, enggak. Enggak. Kok boleh silen. Dados mboten ngalami ngoten ta, Mas? Enggak. Enggak. Nek perasaan kula nggih mboten, Mas. Kok bindeng sih, Pak? Lah iya, Mas yang ngomong enggak ngono kok. Angga, Mas. Balekno tas. Balekno ku lho. Seneng kon nggawa tas iki. Isine antok-tok lho, Mas. Nggih, Pak. Berapa uang yang ada di dalam tas ini? Tidak tahu, Mas. Isinya iku 7.770. Jumbreng matamu. Jatuh. Hah? Mbok gaya. Mbok gaya. Lho, boten. Boten. Jane, lho niki wae jenengan utus napa mboten? Kangane ana manu luwuju. Pas sak dele nang ngene jeg mburi nang mobil. Kon kok lancang. Iya nek gak ana apa-apane, ana duwike, ana kwitansi dan lain sebagainya. Kok lancang kok gak diutus kok gawa. Umpama ana ilange iso ngijol. Tanggung jawab kon. Iki pirang M iki? Jemrap kok mbon roblah. Isine penting-penting tok. Penting-penting tok. Isine ku penting-penting. Mosok sih? Penting-penting tok. Iya ta? Penting. Tiba-tiba
sirah ini tiba-tiba api lho. Eh, Mbak. Nggih. Sampe ini gak duwe mripat ta ya apa sih? Ya Allah. Asli, Mbak, kon mang loro temen, Mbak. Aduh. Mas. Setengku kaya tuwares. Aduh. Engku yo. Sampeyan iki gak ndelok ana wong kaya sok ditabrak kaya ngono lho. Bar. Mas. Sepuntene sing kathah nggih. Aku mang slamet lho, aku jane kon mangko ana kene war jane aku yo ana kene war. Aku wis ngono kate lesan, Mas. Mosok moro serodok. Mas. Wong wedok loro iki ditakoni sing ngene. Nggih. Mlayu-mlayu sampe gak ketok wong glemeger sak mene gedhe ni tabrak iki mesti ana sesuatu. Nggih, sing ngene. Bar. Wis ah. Kubrik kula mangun semerah, Mas. Iya. Asri tawani dengkule beset. Sampai celonone suwek. Eh. Kubrik, nggih nggih, Mas. Nggih wedi arene. Sak durunge ngomong wong iki disawang gedhek piadeke. Nggih. Wong iki wong kene. Apa wong tengan, apa wong barat. Jadi ditelok penampilan ini ningali ya lah putine iya niki koyoke Cina ngono disapa dengan bahasa Mandarin ci ani jing xiang wo shi xiang wo ji wo yin wo lu ji wo ji xiang wo wei ji bi wo le wo le ko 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 to segenan niki lo pinter. Nek delok kulit-kulitane kok ngene wong teko ndi? Prediksimu ya. Wis gak lucu wong dengkule besek. Assalamualaikum. Lho. Cino. Lho, ngawur iki. Apa lho? Arek-arek pondok. Cara syariat Islam. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadirati Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Minggir-minggir sepur. Waktu susun jamaah ahli kubur Al-Fatihah. Wong kok niku nyopo? Mana dengkule pun besek. Tibakno lara temen. Lho, lah niku lho pun celanane suwek. Lapo temen lho. Lah aku gak nyopo, muring-muring. Sampeyan gak delok. Bosku iki sampeyan tabrak iku arepe. Kancaku sampeyan tabrak. Hah? Kon gak ngerti nek aku digose iki. Ngomong iki lho bosku. Ya kan yo dene aku wae. Kon rene terus iku rono ngono lho. Teko aku nang gonmu terus rono. Ya iki lho bosku ngono mau. Bosku iki. Lho sampean muring-muring ta? Muring-muring. Kok sampean gak malah ditabrak kok muring-muring? Wes ditabrak kok muring-muring. Ye. Iki lho kula mawon bos. Iku mang empuk ta gak kon mang. Atus kok. Kon muri-muri ya wong sampe kon beset e. Eh. Sing ndi? Sing ndi? Sing nabrak iki sing ngabang iki. Rene. Kabur, kabur. Karo, kabru, kabru. Kabru ya apes. Karo congo. Enak budek, uang budek iku panjang umur. Kok iso? Hati timbali Gusti Allah gak kerungu e. Iya panjang umur wong. Kenapa sama nyelak aku ta? Kon melayu-melayu nabrak aku kayun kon. Kemanisen kon. Wah, tapi mah nabrak jogo kene kon. Endi? Ngewo kamar. Aja napa wong wedok kok napuk aku. Apa? Gak loro, gak loro. Ayo. Ngomong o. Gak loro. Gak loro kecil. Kecil, kecil. Gak loro. Loro congo. Sampeyan sing ngene.
apa jane? Beda-beda nih kalau kalian bahkan dibatuk besok diuber-uber ngono ae po sening. Oh, diurep-urep. Kok diurep-urep? Diuber-uber tiang, Mas. Mikir. Sing lambe abang maju. Nggih, Mas. Maju, Ren. Sing kuning sada ado. Sada Ren. Sing kuning. Mrene. Eh, diburu samu. Eh, Bilu. Bilu. Berapas. Masa alat berit disudan bisa disudan aduh rumangsa duwe salah apa gak sampe rumangsane. Nggih. Melayu-melayu ana apa? Kulo diuber-uber. Sopo sing? Kalih tiyang sapa? Pernane apa ngono? Nggih mboten pernah apa. Mbak Bedon iku lho. Oh. Tiyang sapa? Sing rodok senteng. Enggak, wong tuwa iku molak duwe karep. Karepe apa nang sampeyan? Kulo jenenge dianggep iso bojo. Oh ngono. Nggih. Sampeyan gak gelem? Mboten purun. Lah iku apa sampeyan? Niki rewang kula. Nggih, niki momongan kula. Oh, pembantu. Nggih. Apa sih, Pak? Dia rasa seneng ta? Iya. Gak, wis ta. Kok njok ganggu cek omong-omong. Aja mok selak, ini awakmu dhewe rasa seneng nek awakmu. Mboten, Mas. Gak iso ngomong. Monggo, jenengan ngendika. Kok njok ganggu. Monggo. Dereng tutup jenengan. Iya. Nek umpama aku oleh takon jeneng sampean sapa? Kula Leni, Mas. Leni. Omae? Celak mriki mawon. Oh, cecek kene ae. Nggih. Iku pembantu sampean. Brodol sih, Mas. Soro grok mewetel. Agus Kubrit. Nggih. Iki tembung Mbik Menawa. Nggih. Mbik Menawa dina iki wis titi wancine aku nemokno sisianku. Heh. Ketokane ndelok kulit-kulitane arek iki ngendokan. Iya, lah niku mpun gantok. Kok ngono. Enggak. Artine durung tau kenal ketemu sepisan kok papan panggonan kene rasane ngati, Pak. Berarti sampean kok mboten muring-muring. Enggak. Ditabrak Mbak niki sampean mboten muring-muring. Enggak muring-muring. Ya, Pak, muring-muring bareng sampean asmane sinten? Kula Leni, Mas. Leni lah niku. Kula anik plekene buat main ab dundul-dundul. Tapi anik sapa nut nut mainem dundul-dundul. Mangkane merotoni. Len, Mbak, Mas. Berarti nek kok langsung niki kok ketemu tek kok Mas kaya jatuh cinta. Tembung Mbik Menawa iku iso bali. Oh, nggih. Ya ta? Nggih. Lek pancen ginaris. Nggih. Dina iki aku nemokno jodoh, ya. Lah ampun, tak lakoni. To the point, ditakoni. Lho ya tak takoni. Nggih. Jek perawan. Tasik. Sampeyan niku mboten semerat ta sampeyan niku, Mas? Lho jare kok ngono. Sampeyan ngali ta? Wong arek jek ngeten lho lakonane lho. Iya apa ya? Lho. Perawan ngene. Lho nggih to. Oh nek perawan mesti ngono ya. Lho, sampeyan iki mboten tawur lho. Ngono. 57 sampeyan takon kok. Nek perawan ngono. Lah nek anak dhe anak loro iki. Nggih sik jemali Mas wong wong anake loro. Lho. Dan kula enten anake 12. Ya eh tanggamu lak anake 12. Anake 12. Lha kene ya. Gak mlaku blas ngene to. Ajur wis ana. Ono monggo Mas. Leni. Nggih Mas. Kale Ani. Ning Ani ya. Ning iki jeragan sampean. Nggih jeragan kula. Nek tak tulungi umpama aku
kate ngomong duwe pamri kok sawan. Lah, ngomong terus-terusan mawon, pun sungkan-sungkan. Ngono ya. Nggih. Apa sih? Ngentut. Lah salah ya nunggu riku wong wetengku mules. Kok ngentut kok iso kaya ngono iki lho. Ngentut sik gak ambu iku ana carane. Ya apa? Dinget. Kok iso lho? Ya kan yo. Eh kok dhewe nek gak ambu ngeten lho, ngentut gak ambu ya dinget. Len, tak tulungi. Nangin nak umum aku jaluk buruan mak turuti apa kak? Jaluk buruan apa niku? Ngarep aku mau ngomong nak sampean jik legan. Artinya sampean jik perawan ting-ting aku jik Joko. Cuma wis tuwe ya. Joko tuwe. Bos kula niku umure pun 48. Tapi pun kuatir masalah masa depan sampean. Oh, gak usah dipamer no. Gak usah dipamer. Kayak tambah mantep lho mas. Sampai ojo kuatir masalah keduwenane. Ojo. Kaya tanah sak mini kang dipek. Ojo pamer. Wae masyarakat pagesangan. War. Nanti dituku. Ndak. Lek bik menawa awak dhewe iso ya sementara PDKT sih ya pendekatan. Ngoten ta Mas. Ya. Nek PDKT nggen kula kata Mas. Wah, cukup. Kok iki akeh lho kan kluruke api-api lho. PDKT kok sing PDKT lho. Krungu ku PDKT lan pendekatan. Ning. Sampai niki sing ati-ati lho ning sampean kan dereng kenal. Lho iso ya. Iki kancaku lho iki nek sampean takoni. Dadi aku iki Mas nggih sepun tenan soalnya kan dereng tepang atus kados tiyang sing ngubur-ngubur wae ngene nggih. Ya wis aja kuwatir. Lek pancen wong ngubur sampe nduk kene iku aku sing kan. Oh ngaten nggih. Aku. Duh matur suwun. Ya, mikir. Apa iki wong e? Iku. Lah wis mambu lemah ngene. Kok ya jek nekat ae. Aku iki nguber-nguber kekasihku tidak gerak jalan kok dadak nok kene. Wayahe diinfus wong ngene. Iki wis kaya obati wis entek. Kon ketantemi lho. Aja ngelama lak tiak dhewe. Sampeyan iki tuwek kok nekat. Wis tuwek. Aja kaya ngono. Sing ngomong sapa? Wong arek sik bregase ngene kok tuwek. Oh, nggih. Mbah. Mbah. Nun sewu, Mbah. Madosi putune ta. Putune bathukmu kekasihku iki. Sing pundi kekasihmu? Tau merah. Rasane abrit iki. Mau kula tanggleti terus tasik perawan. Ha. Ngaku. Mas ngomong iya ae gak iso. Kok nggih gagas napa, Mbah? Nggih ngapunten lho, ngapunten. Jenengan ngoco. Napa pantes jenengan gak ada bojo sing kados ngeten iki? Aku tau ngoco, kocane pecah. Lho, aku tau ngoco. Ayo apa nyekel kote buyu ten logor pecah. Lah, akekmu logor akekmu, akekmu. Permen ae, wis ora. Mbok dilajeng-lajengaken nggih, Mbah. Mbok dibajetaken. Alahmu sapa? Kula ajenge nulungi tiang kali ini. Awakmu. Nggih. Awakmu buhane karo aku. Eh, putune gak melok kira-kira iki. Oh, prek mbane diiculno. Lho, lho. Mbak, mriki, Mbak. Sampeyan kula elingno. Sampeyan umpun sepuh. Kok terus ngubur-ngubur lare perawan badhe sampeyan rudo peksa. Wong gak wani niku nek diterno, tapi nek wong gak gelem pun dipeksa. Sapa sing ngomong gak gelem? Sik. Sampeyan gelem ani? Mboten. Oh, ya apa? Mboten, Dorun. Sing ngomong sapa? Oh, budek. Mbah. Hah? Silakan kula niki lah mboten purun. Nggih to, sama dadosaken bojo utawa sama lek bojo. Ya napa nek kalih kula mawon? Heh. Sampeyan kok nantang ae. Sampeyan iki gak Aku.
Nopo Mbah? Nopo. Mbah. Pindah malih kula ajenge matur. Mumpun dilajengaken nggih. Mumpun murang-muring kula nek ngomong ngeten kaya ngeten iki. Awakmu durung kenal karo aku. Sinten sih? Mbah Bedon. Oh sing kondang niku nggih. Heeh. Lho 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 lho. Mengkira. Mboten. Mboten, kula mboten minggu. Kula nunggu iki cang kali niki. Aja awakmu. 1 2 3. Come here. Bahasa Inggris niku. Come here. Tapi sok nggih loro tok niku wae. Niku tok. Mbah, sampean mangsul. Nah. Aku iki mboten sing mboten turun. Wah, blok. Sampean mboten isin di sawang tiang, Mbah. Nggih. Bari iku tiyang sampe tengatan. Wong sepuh kok ngengkel mawon. Pun sampe mangsul mawon. Napa kula terakin mangsul? Kak, gak mawon. Mbak, Mbak, sampean asline ndi sih, Mbak? Iku lho pompong ana gerobak sampah, numpak engko tak geret. Oh, kurang aja lah kamu. Aku mbok kira larane, aku mbok kira larane. Ini sampai ini udah dilus kok sajak ini ngengkel mawon itu nopo sih pun kadung kasmaran nopo. Cinta itu buta. Nggih. Barang siapa yang berani menghalang-halangi saya. Nggih. Biarpun dunia ini hancur jadi debu, aku tetap cinta sampai arah itu. Lung, nggih. Nangnya nggih mawas diri toh mbak. Kak, medir. Boten. Mas, sama kata. Sama kata. Sapi mak. Aduh sepuntu. Lah niki wonten kedadosan. Ana kedadean apa? Niki ning ngendi? Niki sinten? Niki wae dirudapek sak anakku. Niki lho Pak Bapak. Ngene lah, Le. Niki diuber-uber tiyang tuwek niki. Ditulungi jeragan kula kalih kanca kula. Ditutul kalih teken tok tek tek. Gledak kok gledak ini. Nggih. Sapa sing berbuat iku? Niki, sopo? Lah niki tas pundi iki? Sile. Aku durung ngerteni awakmu sopo aran. Nah, yo. Mas. Nek niki mboten usah di warasaken. Wong niki niku entek-enteki donyane bapakne. Oh. Bapak ini ku pesen kali kulo, bah, wong nek anu, bah, buang kau banda, karangan diri sih. Bapak ini sampai entek ngono. Loh, aku semapet nanya.
aku tak warasno kaya urip dhewe. Wong pun waras, pun waras. Lah durung diwarasno kok waras dhewe kon. Kok oleh aku cumprung krungu mercon ta. Durung. Enggi, kula enggi, Pak. Aku wong tuane si Leni nggih, matur nuwun kula niki wau. Kok kliyeng-kliyeng ngoten niku. Apa bener awakmu duweni rasa pitulungan karo si Leni? Leres. Sejak karepmu lulungi Leni sing diburu karo wong tuwa sing diarani Mbak Bejo iku mah. Nggih, sejak karepe muto-muto. Nggih. Lah, rasamu sakwise nulungi karo anakku si Leni piye? Lajeng kula pun kandha kali Leni menawi dinten iki menawi kula kepanggih jodoh. Pangestunipun Bapak menawi angsal nggih badhe kula lamar. Lah, saka karepe si Leni ngimbangi katresnane si Hengki. Nek awakmu ngimbangi nak, Bapak borong kerso karpi anak sekloron iki. Iya iya. Sampe nyidak mriki nek ngendika. Lah, mangkane Len, tak delok gelagate si Hengki karo awakmu iki kaya-kaya krenteke batine iku duwe rasa seneng karo awakmu nak. Leres. Iya. Nggih. Ya iku mau jawabane Bapak wis nyarujuki kekarepane si anakku. Ya nuwun sewu, Pak. Iya, iya. Kok rembakan masalah ngoten teng margi kok mboten sae. Idep-idep juragan kula niku semerap griyane sampean. Monggo rembukan teng griyoman dos pundi. Dalem. Para margi ya urusan mong loro iki. Lho, ngene lho, Bro, karepmu. Iki bapakne Mbak Leni. Bapak iki bapakne si Leni. Sing ngrasakake masalah kula. Ngapunten lho, Pak. Kula waras dhewe lho, Pak. Lho, iya waras dhewe. Enggak masuk ngene lho, Pak. Glene-glene karo siane. Nek aku wis dikae pangesuk karo putrane. Lah awakmu mbek kene ya. Lah kula pripun, Pak? Kali arek kuning iki. Lho, awakmu seneng tak karo iki? Lah, umur ya apa kok nek seneng iki? Kowe dhe bojo. Umur kok tak pendeme. Sampeyan niku nek dhe bojo ngomong dhe bojo. Dereng, Pak. Dhe bojo ta. Nggih, kula jublangan. Jublangan. Bujangan. Nggih, kok jublangan. Nggih, ya napa kula kali niki? Yo, nek si anik yo timbangi katresnanmu, Bapak yo sejas setuju. Oh, kenapa? Yo. Mboten nuwun, Pak. Prit, nggih, duduk ngene dalan kene nggone rembugan sing kaya ngene. Nggih, Pak, nggih. Tak enteni nang omah, Len. Nggih, Pak. Calon bojomu jak nang omah Rudi kan. Nggih, nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, monggo. Monggo nih.
kau ini. Supe lo nembel kembang rawe mawon
Nginduk niki lho, Amir, ajeng dadak mantai. Nggih. Are sapa? Kali bos oge. Niku sing soge niki lho. Ha iki arek kuning iku. Ha, nggih. Kenapa ngoten lho, Mbah? Sing arek ganteng lho, Mbah. Warung no. Lho, Mbah. Warung. Lho, menik parundangan, Mbah. Mbah iki sinan awakmu. Lho. Enten apa, Mbah? Enten apa, Mbah? Enti. Iku wis gandeng rancan barek leni anake Suwari. Lho. Wis padha dirabek. Lha napa sih, Pak? Lha apa sih, Pak? Mboten percaya kula, Pak. Iya, ndonga. Percaya. Aja percaya. Sampeyan niku saestu ta? Niki saagel lho, yo gale jeragan kula niki, Mbak. Heeh, makane aku ngesakno tak kandhani. Nggih, mriki menawa nyandangi nek bojone bojoku lho, jane bojone anak kula niki Rabi kali anake Leni, anake Suwari. Anake Suwari niku. Heeh. Lho, saestu, Mbak. Salaman, Mbak. Jadi, wah, niki mirangaken kula. Wirang kula. Iya, Pak. Pak Hidal Rabi awakku. Ndok. Pak, temen ta, Pak? Ya mbah iki wong tuwa, masuk kate ngomong bejo. Bapak tau. Berarti iya. Ya, ngene sih padha mek. Pun, Pak. Ngilane. Sampeyan iku saiki ta, Mbak, ngomong. Sabar, Pak. Mboten bojo. Enggak. Kapan iku? Ha iki sing kuni. Nggih. Iku gandengan ambek Leni. Nggih. Leni sing suara iki iku. Nggih, semerang kula cilik dukun putih niku ah. Nggih. Acara delok ya anu kono trici kono, Mbak. Wah, men muni ngoten, Mbak. Sampeyan iku nggih. Mrene-mrene ngaco. Nggih. Aja percaya. Aja percaya. Aja percaya. Kan saumpama yo ngono yo, awakmu yo sing sadar. Sampai. Loh, loh, loh. Mbak, yo napa, Mbak? Yo napa kedadekan iki, Mbak? Koroko, Mbak. Dikosowo, Mbak. Dikosowo. Dikosowo, Mbak. Coba capu. Semprong bolong kebuntu aru. Aduh, tangin lo. Am, mana ya nak? Am, tangin. Nek. Gak apa-apa anak. Gak apa-apa lo, tangin lo. Aja dipikir jeru-jeru. Aja dipikir. Gak usah mikir. Kong lanang ya ake tunggale, gak engkitok nak. Tapi puning liat. Tapi itu mak yo, kemantan pula kurang seminggu saya. Ya. Ya. Jika, Mbak. Oh,
Iya le. Niki bukti akan lek kula niki saestu mboten bujuk. Mula saka iku karepmu iki bapak karo bojomu iki mbok kenal wong tuamu. Leres apa? Ngaten. Wong tuame, Mas. Heh? Nek teko kene kira-kira cek durung ado. Ya. Mangke mangke rembakan tiang sepuh sami tiang sepuh nggih kula borong kersa mawon, Bapak. Ngene nak, nggih. Karepe bapak iku ya ngono. Dadi wong tuwa antarané wong tuwa iki cek padha gamblange, cek padha cetane. Menawa sinake iki karo silene iki padha duweni rasa katresnane. Nggih, nggih. Engko nek tanpa ngeruhi wong tuamu sing jelas kaya anak iki nyepelekno karo wong tuwa. Leres, Pak. Ya. Nanging menawi kersanipun tiyang sepuh kula Leni tinggalken griya kula ngono, mboten napa-napa nggih, Pak. Borong kerso nak Egi ae mula saka iku nek sing dikarepno nak Egi kaya ngono bapak sarujuk-sarujuk ae nggih matur nuwun karo sileni gak apa-apa ya tujuan iku sampe nanti ya nggih melu karo sampean kula niki namung anak tunggal bapak ya. Bapak nggih gak ada putra nggih namung Leni anak iki ya anak tunggal sileni tok iki nah lha nggih nggih ya diatur ae ana dina sing longgar sawan angkatan nalika si Leni iki umur 6 tahun ditinggal wong tuane wadon mati. Bapak mboten krama maneh. Sakmono suwene ya ludo nak. Mboten krama maneh. Gak kepengin bapak iki kawin maneh ora. Ngaten. Iya. Nggih nggih. Nggih. Eh nyuwun sewu. Nggih. Wong tuwa sampean sik pepek. Tasik wonten. Oh sik pepek. Tasik wonten bapak ibu kasih wonten. Kodho waras ya. Nggih. Wong lanang ganteng kaya-kaya setengah waras. Nun sewu, tepang bapak kalian latihan ini. Kaya nate ketemu. Iki bojoku. Bojoku iki. Iki bojoku, calon mantuku nak. Loh. Calon mantu apa iki? Apa-apa, aja sampe nyedak. Cintaku? Makan. Makan ya sayang. Sampe ndang. Biar gak kurus. Sampe no main. Eh? Sampe no main. Kocone kok gak kurus sih. Aku lah bojomu sih. Iya, iya, iya. Aku bojomu. Iya, iya. Bojomu. Sampe ndang kuyong naik. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ngateng, ngateng. Jaran yo, Pak Jaran. Pak Jaran. Jaran opo? Awakmu gak usah. Gak usah nyesel. Iki wong gak waras. Dadi awakmu kudu sadar. Yo. Ngene. Sampeyan jenenge sapa? Heh. Sapa iki? Sapa? Bojoku. Kon aku telu rambe aku kon pungasane gawe penyakit anak. Heh. Kon. Ojo salah tompo. Awakmu ndak wae aku menawa anakmu kedadan sing kaya ngene iki aku sing gawe. Gajar karo sapa iki? Iki calon mantuku si Hengki. Awakmu lek krungu minggu ngarep kate gawene Hengki karo anakku.
terus kejadian ngene kakek kokal gawe. Aku mau ganggu gawe anakmu. Aku gak rumangsa gawe pokal gawene anakmu nganti kedaden sing kaya ngene. Menawa ae anakmu iki sing dipikir banuk liya kejaba si Hengki. Aku ya padha tuwane. Kon ngomong kalometan ana ngarep. Nek teman-teman kon gak ngaku nek iki kon ploro utawa kon dadekno kok kedaden kok ngene. Ayo sumpah kon ngarep. Bun. Disekseni bumi sak isine. Nek aku gawe anakmu sing kedaden koyo ngene. Mandar muga awet ngomong anakku. Salaman. Ayo setali agel wong ditalene udah sama udi. Iya. Ya. Wis, nek teman-teman kon gak gawe lara nang anakku. Ayo aku jak tolong warasno anakku. Sanggup aku marasno anakmu. Sikun. Aku durung ngerteni sapa jenenge anakmu. Ami. Ami. Oh, ya. Kene nak, Ami. Rabi ya. Tapi saiki ya. Aja kuwatir tak rabekno arek lanang sing luwih ganteng. Berkose bojoku. Ami. Asal waras, balik waras. Takonono opo karpi anak kepingin rabi kokon mele arek lanang iku nek ngati ditolak aku mung jodi rek yo kon ketili ambe aku senajan wong sithik kele-kele wong liyan beberapa tapi kon dulur yo aku nek nrimo anakku yo wis lorone anakku gak ono maneh dalaran teko Hengki jajal cak bolo anakku koyo ngene aku yo ono Hengki ngrabi anakku sejarahe ceritane wong tuane si Ami sing digandrungi nganti Ami kedaden sing kaya ngene karo dia kejaba duweni rasa tresno karo aku ketok awakmu gandeng renteng karo anakmu nak anakku iki kaya-kaya si Ami iki loro atine mulo saka iku aku njaluk kesadaranmu nak iki senajan awakmu durung resmi nikah anak karo si Ami ya iki aku njaluk salah siji aranono mbono Rabin Karuna bapak ikhlas ojo sapi gawe larane liyan sesu iya nak yo nalar-nalare kula dijodohaken kali tiyang sepuh kula kali Ami. Oh iya kula babar pisan boten semerap Ami niku sinten durung nate tepo dereng nate kula panjenengan kali Ami kula matur kali tiyang sepuh kula iya pilih yang dijodohan itu lah mboten kok kados zamane si Pintur Bayariin yang sepuh kalian yang sepuh wong kula mboten semerah mestine kaya bapak ngene iki nak nek anak karo anak iku wis gaduh padha duweni rasa katresnane wong tuwa kari nyetujoni nggih ya menawi dawuh pun bapak ingkang kados ngaten kula nari calon bojo kula iya ya lan nari nak bapak mau dawuh kaya sakno kloro-loro ni si Ami bapak nyuwun ngati legane ngati umpo mama ku tak wayu gelem kali loh kalau ceritanya mau wedok iku liloh lahir batin diwayu nanging umpo mau gak kelakon diwayu iki dadi korban. Ami koyo ngono ya sakno, Mas. Ngono. Wis gak apa-apa sih, Mas. Ikhlas nolak. Ikhlas padha karo lulung karo nak Ami, nak. Wis sampean wayo, Mas. Ikhlas. Pak Kunadi. Nggih, ya napa, Nak? Kula pun nari calon bojo kula ikhlas menawi
anak sampean kula wayu. Saestu bapak keparang nopo? Kula niki olah oleh mawon. Gumantung sing nglakon. Ngaten. Nggih, dikot sanjang dhewe kali iki. Ngomong ana. Amin. Roh dino iki aku nek gedhe rasa tresnamu karo aku. Sampai mbok ewangi koyo ngene. Dik, amin. Umpama tak wayah gelem kok. Niat sampean iku terus ikhlas ta Mas seneng temen karo aku. Ikhlas. Nek sampean mau masak notok karo aku yo. Nggih. Apa Mas? Enggak. Tapi nek sampean ikhlas yo. Ojo nangis. Ojo nangis ya. Sing rukun ya. Iya Mas. Ya. Senin, Selasa, Rebu aku mulai nak amakmu. Kemis, Jumat, Sabtu nang ngene kene. Dino Minggu aku tak pijet ya. Rey, hey. Awakmu dadi dulur karo aku. Iya, iya. Nek wis ana sumpahe anakku ya anakmu karo calon bojone. Ya apa rencanane? Aku rumangsa bunga banget pikirku. Kaya ngono? Iya. Terus angkat nikahe anakmu karo anakku ayo didolekno dino sing apik. Iya, aku setuju. Iki umpama kerenteke atimu ya apa apike? Masih cantak rame-rame no. Rabine anakku oleh Mas Hengki, rabine anakmu ya oleh Mas Hengki. Iya. Bareng sedino tak tanggapno lodrup RRI Surabaya. Hadirin dan para sutresno pendengar Pro 4 RRI Surabaya di mana saja Anda berada. Demikianlah pergelaran Ludruk RRI Surabaya dengan cerita Mabuk Asmara disiarkan langsung dari lapangan Kelurahan Pagesangan, Kecamatan Jambangan, Surabaya. Terima kasih atas segala perhatian Anda. Sekali di udara, tetap di udara. Selamat malam, kita berpisah sampai bertemu kembali di lain kesempatan. Akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, kami kembali ke studio Pro 4 RRI Surabaya di Jalan Pemuda 8290 Surabaya.